ora tanda tangan ora luput. Ora luput, wis tanda tangan, bener, cap jempol, cap sikil apa barang mau dibutuhke. Ngerti? Wis percaya mau fotone Riko ya ora tak gawa. Hei. Wis kenal karo Riko petugase. Wis ya. Wis percaya. Kuwi gawe blonjo. Yo, Oleh pirang kintal duwite. duit kok pirang kintal? Anu adol jeruk adol campe. Binggel entek oleh piro? Oleh akeh, Mbok. Oleh 5 juta. Kok itu teman ngomongi oleh miliaran. 1 miliar. Ya dongake ya. Bulan sesuk entuk 1 miliar ya. Ya. Heeh. Ya, salaman. Ya, wis ya. Percaya ya. Ya.